Jarane Budi Wijaya jarane Budi Wijaya sing numpak para sinten sing iring para mantri jejeg lang jejeg jejeg turut lurung jarane Budi Wijaya jarane Budi Wijaya sing numpak para sinten sing iring para mantri jejeg lang jejeg jejeg turut lurung
Sudah siap? Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak, masih semangat nggih? Tasik sore masih semangat nggih? Sepindah malih nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun. Wilujeng dalu ugi masyarakat Desa Sidojangkung menganti nggih. Lan wilujeng dalu ugi mriki Bapak Kepala Desa napa Ibu? Bapak nggih. Nggih, wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun ugi bapak-bapak panitia wilujeng dalu ugi seluruh sabuku juga wilujeng dalu sedaya kemawon. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gedhe-gedhe manis Campursari sumangga Kang Mas paring deno. Sayangku sing ayu dhewe ora napa bakal tak usake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanmu ora bakal cukup latang mangsi ukir indah ayumu kaya widadari mungkin iso ante ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir yang tenang sayang semua bakal diusahakan bareng-bareng Budi Wijaya aku sing ayu dhewe sing tenang bakal tak usahane aku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanmu
siapa? Bungaku temposakan kayangan, rungu suaramu, suara tangismu. Ora bakal cukup ladang mangsih, indah ayumu kaya bidadari. Mungkin iso antek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Ora bakal cukup ladang mangsih, bukit indah ayubu kaya bidadari. Mungkin iso antek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Mungkin iso antek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Wow. Deno sampun kapiyarsa sugeng dalu Mas Jono. Mimi apa sih sampean niku? Mimi air. Kok ndak tawa-tawa? Kan sudah dirimu tadi. Nggih, glagluk-glagluk dhewe ya sampean niku. Nggih, ning nyanti kae wis dalu. Nggih Mas Jono dalu Terus ugi. nuwun dumateng masyarakat Sido pundi niku. Sido Jangkung. Nggih. Dalam acara memperingati. Nggih ta? jelas gak mau jadwal iki. Enggak. Jadwalnya cuma ada itu tok Maksudnya niku pamflet. Oh, pamflet. Acarane sedekah dusun, sedekah bumi ning. Oh, laris. Heeh, penontonnya ya alhamdulillah padat banget. Di samping kanan panggung mungkin dari deretan Bapak Panitia. Betul. Juga. Bajunya sama Mas Yono? Sama-sama nevinya. Boleh dulu Bapak. Iya, sekedar. Langsung kemawon barangkali dari Bapak Panitia. Semoga Bapak Panitia napa sampun siap. Wonten Pak Lurah napa niki? Hadir ya. Hadir. Bapak Kades hadir. Hadir napa? Oh. Ya. Jenengan Bapak Panitia. Ya. Semoga siap napa mboten? Aha. Siap napa mboten? Nek dereng siap dipanasi riyin. Monggo Bapak. Semoga acara kangge Materai Do Jangkung dalam acara sedekah bumi. nggih. Untuk merapikan pagelaran tahun ini barangkali Bapak request ngersakaken tembang gending sumangga. Iya. Lho. Kak iya aser tok iki ketoke. Betul. Napa? Podang kuning mboten mriki to jenengan. Pripun? Podang. Oh, tak pernah nggih. Kan sik nggih Pak antri. Niki Bapak Panitia nedi podang kuning Mas Yono. Semoga dikasih dene wong. Kembali lagi bersama Bobby Giant. Waning omah wis ora krasa keluyuran anggone sing tak sayang pucet-pucet diterangku goleki
ireng tak sawang menjok ning empang kekencangan dari desoko ngadoan sarwe ngoceh dewe ngali pencokan tak silamu hati kuning agawe kuning selera ireng tak sawang tambah manis tipe bunga yang katon ngandeng selerane kalatiku keki wong liyan yen si padang handundut tadi kebranan para kerja hati kesan saya datang hasilani seperti kakulu kekedong ada THJ Audio juga ada Wijaya Hidutron. Terima kasih. terima kasih Wening omah wis ora kasar keluyuran anggole ising tak sayang kudu-kudu berangkunku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi yen ngerti liya kang nyawa wayang tak sawang mentlok ning empang kekencangan dari kejogot adoan sarwe ngoceh dhewe ngali pencokan kuning agawe kuning sleret ireng tak sawang katon manis tipe bunga yen aku ngandeng slirane kalatiku keki wong liyan yen si padang handundut tadi kebranan Rangkara hoya hoya. hati kesan saya datang tak sereneni sepi kakulu tepeco tembang padang kuning sampun dikabir sama Jono. Matur sembah nuwun kami minangkani pamundutan dari Bapak Panitia Podang Kuning. Nggih, dalu niki THJ Audio kerja bareng kali Citra Audio. Di sebelah kanan panggung juga matur sembah nuwun. Nggih. Juga terbaru tampilan dari LBWJ Nggih, ada apanya, Mas? Wijaya Videotron. Wijaya Videotron pun kaget juga untuk harganya. Jadi gambarnya acara tadi siang barangkali tumpengan bisa. Nggih, bisa ditampilkan di belakang saya niki nggih, Mas, nggih. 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 Niki mau pripun, Bapak Panitia sampun? Monggo barangkali yang lain, Bapak. Menawi wonten malih Bapak Panitia, Bapak Biru niki. Napa no? Bapak Biru. Biru, untung saya nggak pakai biru.
Ampun Mbak Tin, ampun. Heeh. Nggih. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Kok nggih semerap lek ten lapangan ngeten iki. Heeh. Mpun niku Mas. Pripun? Mau kula ngomong ngoten niku wau soalé ten lapangan iki nggih adem nggih ya. Nggih. Lek enten gubuke kan eco. Heeh. Nah, ngoten lho. Niku tembang. Nggih. Kalau arek enom nek ngarani Napa? wis kata omongno lah. Oh, nggih. Enten tit nah niku. Nggih, Juga terus? tadi ada gerajakan Mas. Gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Yuk gubuk asmara kita dulukan. Siap. Dikasih gubuk asmara. Gubuk asmara iki. Ning ana song song song. Budi Wijaya. Cek cek. Lihat aku kelingan gubuk kae mbiyen tak goleren. Neng jaga kebak tulisan warna apa pada isi sayang simpangi gubuk asmara ingin kae tak go antuk tresno tanah bantal tanpa kloso bet-beti kejaman asmara gubuk kae nyimpanawati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kepak cerita tengah wengi nganti kakek rino cepet sajroning hati dan luntur saya marati aku komedati karo merekelere ning gubuk asmara. Budi Wijaya. Iya iya iya. Liwat aku kali
Ampun saya marah hati aku kowe dadi seru mergalini aku asmara Gubuk asmara, kesukaan anak remaja. Nggih. Nggih. Niku wau bapake ning nyuwun bokong semok sampun minggah niku. Oh niki BS. Heeh. Bokong semok. Jenengan kok seneng sing semok-semok? Semok-semok. Nggih, semok. Seneng sing semok. Heeh. Niki mantan kula biyen paling. Nggih. Karo kok ciri khas Nggih, baik niki. apa sih? Ayo. Niki namanya niku Kecapan. Roman. Nggih. Mantan kula biyen niki ketara. Ngono ah. Nggih, monggo niku sampun. Bola apa sama maskeran? Izin ya. Aduh, Romeo. Kamu ingat Juliet? Aduh, mekap-mekap. Yuk, bokong semok. Lewong. Siap. Dikasih bokong semok untuk warga Sidoarjo. Aduh, melakukan leren tak tonton ayo mbah. Ayo, ini. Nah, ada pokok nongko sing sigar aran alis nangya sepisan golek kuning lari kuning langsat gawe hang nyawang lagi digorokan Bokong semok bokone eman moto sing digondel lembu sing sigar lere ikur kapundu gawe geraket kudu kepengennya apa Ayo yo. goyangan Yasin nene Yasin nene Yasin nene Yasin nene ya bokong semok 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 bokong semok bokong semok semok rambut ini sanggul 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 nganggo cukur persiapan anak-anak bokong semok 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 bokong semok bokong semok semok rambut ini kelum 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 miring Sapa bae keberko mesti pengen tiga yang berdiri jaya lagi Jombangnya Ada juga ada Citra Musik Audio. Terima kasih. terima kasih
juga ada Meno. Ayo lo nih Meno. Siap Mas Bis. Ada nepogo. Kosong sikat. Dan habis. Naga sepisan. Kulit kuning mari kuning langsung. Gawe hayang itu gorokan ngesen. Bakal semo bakal sopo eman moto asik digodel lambe sing sigaris kabundut gawe gerakan kudu kepengen nyago. BWJ lo bos. Ego lare, yo sinene. Terima kasih. Bongong sepak bongong sepak rambut sanggul aku tutur. Ayo baris persiapan anak-anak. Bongong sepak bongong sepak rambut kelung merek. Sopotai keberka mesin ngomong potong seno kepokong sopo eman moto sing digondel lambe sing digaris sikir kabundut gawe gerak kudu kepengennya. Bokong semak sambut. Sini sayang, ayo baris sampai aku sini. Ayo ngadep Rono. Ayo sini. Ngadep Rono. Nah, ayo Mas Hamrip. Ayo anak-anak, baris anak-anak. Ayo Mas Hamrip, rambut dikelung merek. Badan semprot saya, ayo tak warai mana rambut dikelung merek. Iki gak balik to Mas Hamrip. Ayo dibalik no. Embong. Mas. Nggih, pripun? Aku gara-gara ngurui bocil-bocil iki lho, Mas. Nggih, pokok semok sampun diperpinangkani. Sudah Dalam? diselesaikan. Napa malih, Kok? Hah? Oh, nggih, pokok semok sampun dilayani, Mas. Sampun. Niki mbae nyuwune mbuh malih. Napa ning? Nyuwune bojo dua, sampean lho kuat ta, sakmene kok njaluk bojo dua. Hah? Samene njaluk bojo dua, iki gigine lho kari satu. Giginya tinggal satu, njaluk bojo dua iki lho. Terus piye kok? Arek kene arek-arek sakmene gak apa-apa, Mbah. Bareng lek kene aku, Mbah. Apa gak ngene sampean meneh? Nggih, Bu, nggih. Nggih. Halo, Mas. Cintaku. Nggih, pripun? Yang diminta?
bojo dua Mas. Nggih, monggo. Nggih, Ya, Mas. yuk. Radi dipercepat masalahnya hawane atis. Artis nggih. Dikasih bojo dua. Sing senengane bojo loro. Yuk. Kita goyang bareng-bareng lagi. Budi Wijaya. Masuk deh. Apa birungan putne diso awak diremas mikir bojo loro bojo sing enak dalok disayang sing tuwa jer wegah ditinggal sirah lumat rapi saburu andon tresna buka andemanku pikir butuhe pikir lancane njur saiki rasakno dhewe dalang dina lerana dalang dina daline kene aku penake mas ning sedina kanggo sapa sing sedina golek liya Ayo, yo. ayo mas Ayo nih kita. belewong Angin galau. aja lagi Hasil gak ngeledek loh bos. ada Perdina lagi Ya dari Jaya Hidupron, terima kasih. Iya. apa biru lampu disco awak mas mikir bojo loro bojo sing enak dalok disayang sing tulan wegah ditinggal sirah momen rapi sadurung Yo, yo, yo. andong tresno buka andemanku mikir butuhe mikirno lancane nur saiki bingung atine Dina oleh merana dalang dina daline kene aduh ayo memang Oh ya, sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya nggih sampun Bojo Pak dua sampun dilayani ya Mbak ya. Oh nggih, terima kasih. Nggih. Nggih. Gigi tinggal satu mintanya bojo dua. Alhamdulillah baik kita sih paringi sehat Oh kuat nggih. semangatnya jiwa muda. Jiwa muda. Nggih. Yang ini ngarani Gen Z Mas. Jenengan gen apa? Geng apa bu? Oke, oh niki. Loh, niki. Oh niki. Ibu PKK. Ibu-ibu. Nggih. Nggih. Nggih.
Nggih monggo. Nggih, mbak-mbak yang seksi. Niki yang diminta napa mbak-mbak cantikku? Keong racun. Wow. Pokoknya gencet punya. Nggih, gak tanggung-tanggung Mas nyunik keong Keong racun. racun. Nggih, lagu lama yang lagi booming lagi. Nggih, meskipun nanti tasik semangat nggih Ibu Bapak yang di sini. Yang di sini masih semangat ya. Masih semangat, alhamdulillah. Yang di sini kula dangaken mugi-mugi kata rezekine amin. Mantun nanggap lutro atau blaine amin. Amin. Sing prawan sing Joko oleh jodoh amin. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga lek mantuk nemok duwe amin. Amin. Loh gak diamini. Enak loh Bu. Nggih yuk Mas. Keong racun. Nggih, ya. Dikasih keong racun. Di sini ada bocil keramat kita. Eneng gimbal. Dasar kau keong racun, baru kenal kau ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Ku takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Kita tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Mulutku makin matanya kelakon. Lihat rambut semut, pikiranku jorok. Mentang-mentang bohong, aku kau anggap jablay. Dasar cowboy kusoy, ngajak check-in dan santai. Sorry, Jack. Jangan remehkan aku. Sorry, Jack. Aku bukan cewek murahan. Yuk. Ayo adek gibul. Ayo bul. Ayo Mas Kris. Iya. Dasar kau keong racun, baru kenal kau ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Kita tuh sekali,
Nggih, keong racun sampun dilayani untuk Bapak cantik. Mbok, boten Ibu, enggak Ibu, enggak lagi. Mboten. Nggih, enggak Mboten. apa-apa. Nggih. Pripun? Terus, nggih. No, dari Bapak panitia barangkali mau minta dipanggil lagi monggo. Nggih, menawi Bapak panitia minta lagu lagi monggo. Kula aturi minggah Bapak. Kula aturi minggah dipersilakan. Menawi diwakilaken nggih boten napa-napa. Boten apa-apa. Sing penting niki keduse ditaleni. Napa kadosipun? Gelang kalung sing kula gadekno wingi sih. Nggih, Mas. Nggih, untuk informasi Iya. tinggal 2 lagu. Tinggal 2 lagu, Nggih. ada gelang kalung, ada gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Nggih, no, jangan lupa besok tugasnya LBWJ Nggih. di daerah Cerme. daerah Cerme iki. Nggih, pokoknya kula semerape Cerme. Nah, betul kan? Ayo. Betul. Ayo. Berarti saya lihat jadwal loh. Kalau keliru tak tembak. Tidak. Gak dulu jadwal. Tidak dong. Oke, jangan lupa besok tugasnya agak jauh no, nggih. Nggih. Kesehatan perlu kita jaga. Nggih, jangan lupa jaga kesehatan untuk semua kru Budi Wijaya. Juga sabu-sabu yang selalu hadir, Mas. Matur sembah nuwun, Matur selalu sembah nuwun. mengikuti meski jauh tetap mengikuti. Yang ada di rumah yang tidak bisa hadir juga terima kasih sudah menonton di YouTube-nya Budi Wijaya juga. Ugi ada YouTube yang lain, Mas Dion juga sinten iku satunya tidak tahu saya. Terima kasih. Pokoknya sudah tahu semua pokoknya dari penggemar yang jauh kok. Nggih, Bahkan, Budi Wijaya. dari Kalimantan, dari Sulawesi, Wow. dari mengikuti. Wow. Saudara Nggih, gua ada di Mas. sana ya. Budi Wijaya. Hahaha. Ya, mangga. Dikasih apa dulu? Loh, mana? Dari musisi Di mana, masih ada Masku? tamu di belakang sebentar. Aduh, Masku. Ngoten tah. Oh, siap. Heeh. Heeh. Nggih. Boten napa-napa, Mas. Wong ancane hawane atis ngeten Nggih, kok, nggih. atis niku cara Malang kok nggih. Nggih, nek cara mriki Dingin atau adem. dingin atau adem nggih. Kalau daerah Malang kemarin kita bilang atis, gitu. Atis. Asrep niku Jawa. Nggih. Keramen gitu. Yuk. Ya. Yo. Rasakan Banyuwangi. Enak-enak kotoy. Mau. Gerajakan Banyuwangi, Rainongi, sing tau sepi, lanang wadon anekani, hangi ngake, susah nyati. Longoning pasir-pasiran, samur-samburan, garendoan. Ambeh mangan sop-soran, lawan upier-upieran. Layo, ya, layo.
Gerajakan Banyuwangi sampun. Kembang Banyuwangi tambah pesisiran. Nggih. Bilang wetan weh. Dari Rancak. Banyuwangi selalu rewancak. Oke. Nah, tinggal satu lagu. Nomor Gelang kalung. Gelang Kalung. Nggih. Gelang kalung. Nggih. Mangke pinangge di acara bedayan serba-serbi no nggih. Nggih. Heeh. Alhamdulillah Mas tanggal 21 nggih niki. Tanggal 22 besok nggih. Besok. Aduh, PR itu buat saya. Yuk monggo Mas. Gelang kalung. Zamane semono nalika pingin tresno aku nganti sakwise Apa kemerah janji pengen urip bebarengan bandino Nyokong tak rasa apa pancen sliramu ra kerasa apa sliramu ra keteng yen rekoso urip ana dina yen rezeki Gusti sing maringi kelang-kelang gede saji muga sliramu ra bakal nyidani wiwit donya nganti akhir mung sliramu sing tak pikir-pikir oh ah Widi Wijaya goyang asik goyang kelang-kelang sing tak tampa nalikane zamane
niku wau lagu Gelang Kalung. Kalunge sapa? Nggih, gelang kalung tembang terakhir. Nah, ayo Nggih. kadatan properti disiapkan dan dicengklak dewe-dewe. Nggih, niki ya napa niki celenge niki? Heeh. Nggih, dicengklak celenge. Lho, Semangga perform terakhir. Dele wong. Oh, lo. Ayo, disumet bolong. Iya. Iya, icas. Iya, lo. Iya. Iya, lo. Yo. Awas. Yo. Yo. What? Kilometer nyusul awakmu sing nate janji mulih ning aku sawise ngrampungke urusan
urusanmu. Tak tekad mas yo ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni janjiku mau ngepingin miliki. Yuk. Yuk. Bisa benua negara angin gaya tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan, boten seindah kembang tulip ning taman. Goblokku isih sayang awakmu, ngerti ora sudi ngajani zaman susahmu. Ke negara angin gaya tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan, boten seindah kembang tulip ning taman. Goblokku isih sayang awakmu, ngerti ora sudi ngajani zaman susahmu. Yuk. Budi Wijaya. Sawar Rasul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.